Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Wonten ing gesang sesarengan kadang kala rasa iren utawi kosok wangsulipun Mary menika asring banget kalampah yen awake dhewe kulino banding-bandingake karo wong liya. Nah menika sing adat saben dadosaken gesang sesarengan dados boten sekeca, ora kepenak le bangun relasi. Menapa malih yen anggenipun banding-bandingaken menika dibumboni rasa meri, rasa sengit, rasa curiga lan sapanunggalane. Wonten ing gesang sesarengan kados pundi kula panjenengan tetep sadar bilih Gusti Allah menika estu mirah lan paring rejeki, paring berkah ingkang benten-benten setunggalan setunggalipun. Gusti Allah ugi maha adil, anggenipun maringaken menika ing bab-bab tertentu sami. Gusti paring raga tumraping awake dhewe. Ya mbok menawa mung beda werna kulite, beda ndek dhuwure, beda gedhe cilike, ning Gusti paring raga sing padha. Gusti ugi paring gesang sing padha marang awake dhewe. Mbuh urip kuwi dawa apa cendhek, mbuh urip kuwi nyenengke apa susah, ning Gusti paring gesang. Lan Gusti ugi paring bumi menika kangge kula panjenengan sami supados sansaya gesang sae bisa migunakake bumi menika kangge mulyakake asma dalem Gusti. Ning merga mbok menawa awake dhewe duwe kekarepan, duwe impen, duwe ambisi, duwe pangarep-arep sing kepengin awake dhewe tampa utawa gayuh, nah menika sing lajeng adamel beda. Waosan Injil dinten menika nggih paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Gusti Allah ingkang maha mirah pranyata dianggep ora adil tumraping saperangan tiyang tertentu. Nah kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 2 ayat 1 ngantos dumugi 16a. Nalika samono Gusti Yesus ngandikaake pasemon mangkene, kratoning swarga iku kaya umpamane wong sing ing wayah esuk umun-umun lunga golek buruh diekon nyambut gawe ing kebone anggur. Sakwise sarujuk opahe sedinar-sedinar, nuli padha diajak menyang kebone anggur. Watara jam 09:00 wong mau lunga maneh lan ana ing pasar weruh wong padha nganggur. Wong-wong mau dikandhani, "Menyango kebonku anggur, mengko dak opahi sak murwate." Nuli padha mangkat. Watara jam 12 lan jam 3 isih lunga maneh lan tumindak kaya mangkono. Watara jam 5 isih lunga maneh ketemu wong-wong liya. "Genea kowe sedina muput mung padha nganggur wae," wangsulane. "Lah mboten wonten ingkang mberahaken."
Wong-wong iku ya terus dikon menyanga kebonku anggur pisan. Bareng wis surup sing duwe kebon anggur kandha marang pembantune. Buruh-buruh padha undangono lan weneana opahe. Wiwitana saka sing teka keri dhewe nganti tekan sing teka dhisik dhewe. Sing teka jam 5 maju padha tampa nyadinar. Sing tekane dhisik dhewe nalika maju padha ngira bakal tampa luwih akeh, nanging jebul ya mung tampa nyadinar. Mula anggone nampani karo grundelan. Ingkang kantun datengipun menika anggenipun nyambut damel namung setunggal jam. Lah kok dipun sami kalian kula ingkang langkung rekaos lan ngraosaken bentaring surya. Nanging sing duwe kebon mangsuli, aku ora tumindak salah, handak mau ora sarujuk. Opahe nyadinar, tampanono opahmu banjur mundura. Mula wis dadi karepku, sing tekane keri dhewe dak wenehi padha karo kowe. Apa aku ora kena nganggo barang darbekku manut karepku dhewe? Apa kowe ora rila weruh aku tumindak becik? Mula sing keri bakal dadi dhisik lan sing dhisik bakal dadi keri. Awit akeh sing tinimbalan nanging mung sethithik sing pinilih. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil awujud pasemon nggambaraken kados pundi kratoning Allah ingkang ngetingalake Allah Maha Mirah tumraping saben tiyang. Kamiran dalem mirungganipun dumateng tiang-tiang sing nyambut damel namung sedhila ora ngasih ngrasake bentering surya ning padha-padha digaji diopahi sedinar. Kamiran dalem Gusti mesti dirasakake tiang-tiang sing nyambut damel sing ditimbali wayah sore jam 5 utawa jam 3 utawa jam 12. Rumangsa bejo banget. Ananging kasa wangsulipun nggih saged nuwuhake rasa meri, rasa ora adil tumrap sing nyambut damel dhisik dhewe wiwit isuk umun-umun nganti surup. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan kados pundi nyawang utawi ing Injil kala wau kados pundi anggene awake dhewe duwe pangira-ira. Naminipun pangira-ira menika nggih namung sudut pandang saka awake dhewe. Pangirane awake dhewe bisa uga salah, bisa uga kleru, bisa uga bener. Ampun gegeki apa sing dadi pangira-irane awake dhewe. Aja-aja mengko malah kapusan kados ingkang dipun cariyosaken Injil. Sing tekane dhisik dhewe nalika maju padha ngira bakal tampa luwih akeh, nanging jebul ya mung tampa nyadinar. Pangira sing salah lajeng nuwuhake rasa kuciwa. Ora mung mandheg tekan rasa kuciwa, ning terus grundel. Mulane anggone nampani karo grundelan. Nah, wong yen wis grundel menika nuwuhake rasa sing ora enak lan ora kepenak. Boleh grundel kuwi ana ing ati, menika mesti ketok raut mukane dadi elik. Beda karo wong sing duweni rasa atur panuwun, mesti sumringah, mesti semangat, mesti terus omongane apik. Nek wong grundel, sak omong-omongane mesti elek, ora trima, ngungkapake rasa kuciwa. Ayen gesang sesarengan sing diomongake mung rasa kuciwa, rasa ora trima, grundelan wae, mesti urip bebarengan ora bakal bertahan. Ana ing brayat kemawon mesti krasa. Umpamane ibune wis masak saenak-enake, wis saka nyambut gawe mulih nyepake werna-werna nggo masak, nggo anak lan sak panunggalane reresik, ning terus pas mangan bapakne ora gelem mangan, utawa le mangan mung cimat-cimit, utawa malah muni-muni ora enak le masak, utawa masakane ya mung terong wae terus ora ana liyane. Sapa sing bisa bertahan gara-gara grundel?
kula panjenengan kaajak kados pundi mbangun gesang sesarengan ningali samukawis menika wonten ing Gusti ingkang Maha Mirah tumraping gesang kula panjenengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.